Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya yang warung bandara Bro, dan ini ada berita mencengangkan dan mengejutkan bahwa hari ini ANP hilang Bro. ANP hilang, tapi Omaiji ANP ini yang hilang. Hilang. Hilangnya tanpa bekas. Jadi engko harus terpaksa engko tak informasikan yang nang apa wan biasa radio-radio ya. Radio yang pertama, terus koran. Koran, media pokoknya media. Apa yang ngarep tak share nang media, Bro? Rencananya kok arep iki wis tak telepon tim Inavis tekan sekitar jam 10-an. Jam tim Inavis ya? Tim Inavis yo. Yo detok, delok sidik jari. Yo yo yo. Anu nanti rencananya juga bakal mendatangkan anjing pelacak juga. Yo ki anjing pelacaknya tak telepon sing tim K9-ne rong kenek. Nggih, Bro. Jadi tim Inavis kan ketara to, sih. Mesti kan dek kan demek sidik jari. Nah, ini ketara. Ketara ya. Ketara. Tapi perlu ngono ya, yakin ya. Ya perlu toh. Nek cilik jarine gede-gede ya ditengeri berarti kae. Sopo? Sopo yang gede? Sopo? Sopo? Sopo ne sopo kok? Lah wong dicak mono ilang kok malah ngomong opo jare. Ngono. Jadi bakal dilihat teman-teman cilik jarine seperti apa ngono nek wis kadang nek cilik jari kurang akurat ku akhire sing iso anjing pelacak kok. Anjing pelacak. Arahe kok ngono ne. Ngetone moro nang ndi, moro nang ndi, moro nang ndi. Ya, Bro. Nah, engko sing ilang ki anu, Bro. Sing ilang ki ANP ki manuk, Bro. Ki lho, malan. Piye to kronologisnya bagaimana, Pak? Pak ku yang buka. Piye muni piye, Pak Andi? Manuk ilang, bocor lho. Tak delok aduh, wetar. Tapi gak ada bekas-bekas anu merusak ruji itu gak ada. Fiber. Wong aku bengi ejek kok dibeni. Lancar ya? Ruji kok manuk to. Adek-adek mungkin mulai jam berapa mana? Setengah loro toh? Tapi lo. Teman-teman tolong yo komen sing duwe contoh. Ilmu apa iki? Ilmu indra keenam posisi manuke Andi iki moro nek kita. Bekal di sini. Apa madep ralo? Apa ngalor? Apa ngetan manuke Andi madep di sini? Manuke adep, manuk madep di sini. Ngetan lo wong ngetan. Gak winding klu kok. Dingkluan. Dingkluan madep ke bawah, Wan. Lagi lo. Lho. Kok ya iso drop, Mas. Dadi ciri-cirinya ana nek ciri-cirine Bro manuk sing lan. Ringe sing sementara iki aku lali ringe, Bro. Nah, nomore 1001 iki nomore. Nomor kok. Enek terus ning ngarepe lali aku. Iki lho. Tak menang. Gak ketak tekan. Tekan nih. Ha iki. Nah, sing ilang iki, Bro. Enek ringe, Bro iki. Iki tempat diopeni almarhum Anang. Tak dowo. Terus digowo rindang. Terus digowo Andi, lha kok ono ilang. Muni ngene iki tok munine. Disenane. Iki lagu jajane nek. Iki nek lagu, laguan gak iso dibliduki, Wan. Gak iso, urutane. Urutane lagu iki ketok. Jadi kaya rek dokumentasi ini ono. Mangkane kita hubungi bagian apa ki? Serse manuk kuwi tak bodo tak telepon. Menurutku ya, aku karo Pak Ber kan wis kuwi to nek kerja bagian penyelidikan ini. Mm-hmm. Tak sidiki iki nek wong ado iki gak mungkin nek wong ado iki. Heeh. Mm-hmm. Mosok iki wong saruban. Karena gak ngerti kan gak mungkin to. Yo, kita kita mulai dari yang terdekat dulu. Yo. Rindang, aku, Koret. Rian. Berarti kuwi ya. Sewale cedak kuwi ya. Sewale cedak iki. Nang dak semu. Berarti nek kok sore gambare berarti ilang tenanan. Ngoprek-ngoprek pentet wis ramune kuwi pentet. Ngoprek-ngoprek pentet iki ndak. Pindah kurungane. Pindah kurungan iki agak mudi kok malah keprang jare Pak Pir. Ternyata rumah Yanti selama ini wis diamati karo wong e. Wis. Diamati bakal gerak-gerik. Biasane piti nek rata lebokno dilebokno piti. Lah piro? Biasane iki piti. Kok masak piti? Nek dipiye nak anane to. Lah nek manuk kuwi kan loko to. Yo, iki termasuk e pesen. Gak iso. Terus ngono Pak Pir, iki posisine manuk. Manuk pentet barang iki saiki posisine iki. Lagi langka terus lagi rame-ramene wo. Larang-larange iki Pak Pir, dino iki pentet. Kupar harus mengapa? Yo, wekarin jupon yang dolopo bonsari. Petak yang dulu lah, petak biasa mesti lah, bandar. Mangatos, longatos, mangatos lah.
Menurutmu piye wan iki? Anjing pelacak ya. Jadi ilmu metabolisme. Metabolismemu jadi tok no. Ternyata selama ini nih Om Yanti wis diawasi. Tapi nek penerawanku iki jajal tok ilmu tok no. Ilmu supra satu swidakmu. Iki dilikno iki. Dilikno iki. Nang cepet. Kulon, kulon daerah kulon. Kulon terus. Terus? Iku adol-adole geleme ning Karangjati nang kulon. Masa sampai teko Tangerang. Tangerang? Ndak adoh. Lah ning mae anakmu piye to? Iso. Lek adoh teko Tangerang. Mungkin wis kalah karo wong butuh cah. Yo. Oga, yo kadang yo butuh dan satuan sing anu iki. Karena ada kesempatan. Yang jelas. Niat jahat itu karena ada kesempatan. Tapi bolak-balik dielingno. Mungkin ngerti yo nek Andi live TikTok ngono kek. Ketok gak to? Ketok. Nah, mungkin Andi live kan begini-begini delok to, kok mana masih manuk kok kata dilebok nih. Mungkin mikirnya. Udah dilebokno nang ndi dheke lho, manuke lho. Heh. Manuk pentete. Wis dilebokno. Wis. Rasane piye to niku? Ya penak lemes. Telunjung ngono, Mas. Ayo lah. Pokoke engko ditunggu ya teman-teman kontennya tim Inasis pas teko iku bakal didelok engko. Biasane nggih kuas bang to ya. Sidik jari. Terus dijak. Kuas arek gegambar apa? Lho kowe ya, berarti konten ya. Persiapan ya. Nek jeneng tim Inasis kudu selonong tangan. Ragat tapi ragatmu akeh engko. Konten-kontene bayaran 10.000 ragatmu. Selonong tangan gitu. Ya selonong tangan. Selonong tangan enak biasanya kok ade semir kae. Kuas. Kok iso ragatmu akeh engko. Malah kon gawe konten tim Inapis. Kontene lebih 10.000. Wis ngene. Ret. Periksa kenjange. Pertama depe nang ndi? Posisi penculik. Lah kuwi lho wis lali, wadupe nang ndi anu guru kan sak urunge. Ono. Masih diutak-utak ya? Diutak-utak. Jelas sih kan diduk sama dia itu. Diduk sama Pak Andi, ya jadi Pak Andi. Kita dirogoh. Ya kok kita gak diduk sama dia, dirogoh. Dirogoh, mana kayak dirogoh tok lo wis langsung nyucuk. Mana kayak dirogoh emang meneng aja. Mana kayak dirogoh meneng aja. Atos nih Pak Dulis. Apa yang ngerogoh wang lio? Aku yang diduk nih, aku yakin mana gak diduk nih, dirogoh. Dirogoh tau. Apa nek sing rego wong liya to? Jenenge manuk dirogo iki meneng ae to. Ora mungkin arep bunga-bunga iki meneng ae manuk dirogo. Yo nek dirogo wong liya malah luweh meneng. Manuk iki pokoke nek njero mobil meneng ae Mas nek dirogo. Meneng manuk. Lah njero mobil. Iya anu piye to jare? Lah kok iki kok ana. Lah sing iki manuk dirogo. Piye to ndi? Lah ndi? Lah mas dirogo manuk. Anak itu ragam ya, bi. Mas Joko terus menang. Ada sah. Kalau sudah selesai ya toh. Masalahnya sudah kan sudah selesai. Eh, mau menang kan? Kok gak berontak ya pasti rogol. Karena enak itu maksudnya. Nyaman sih tadi kok gak berontak di rogol. Jelas, maksudnya menang duing lu andalan. Duing lu ini. Alah, kayak guyon. Enggak apa-apa, Dik, tukunan di. Mana telu papat. Mana papat. Nenggon aku cik tok ndrindang loro. Nah, liam sik tok. Dadi amunisi sak jan jaket tapi yo maksud kok kebangeten no. Kuwi kan jane wis wayah metu lho jane kuwi. Dirogoh wong kuwi. Jane wayah iki, wayahe nyiapno. Sampai ya, tak cilik-cilik gitu. Gak mau, gesuk pernah cilik-cilik. Ya, maksudnya susah ditebak. Nek tak cilik-cilik malah ngedoli menak. Tak nom-noman. Nek sindikat angel ini. Eh? Nek sindikat ini gak terlacak. Sindikat angel. Gak ngerti, gua e. Neng di, benaman, benaman, wis ngerti. Kalau gua e ring, saya ngerti. Nek usah, kita pecah-pecah gak iso. Nek pemula, si sang kadang-kadang kan ini si cuman cengoh itu dipostin di Facebook. Ya, jelas pantas ya. Mana wis seneng aku guyon lho dengenane iki dengenane iki klejengan. Mana kan didusi ridang gitu. Mbek iki di video kon ngirim dhewe terus diposting ya. Dijual sing dikek sing dilebok nang kono nomor Rian. Oh wandu. Akhirnya malah aduh iki. Tapi bocah-bocah iki gak iso romane. Karena apa ya? Ini gak iso. Ini patring. Angel patring. Ini patring. Kan ringe ngepres kayak ringe. Yo.
Sikilane sikilane anu gedhi sikilane anu. Pentet ya. Sikilane pentet gedhi. Terus kecuali nek ring ini ring aluminium biasa kae ketok enak. Kayak modelnya kok iya kaca koyo ngene aku kae asline digetek-tek ngene ketah Mas. Wong sing tak nggone Ciko biyen kan yo ngono an. Yo. Tapi nek bocah-bocah sing anu lek sing biasa gak angel. Aku arep karo iso lho seperti. Gila kuwi. Makane pentet cucukan de. Nek profesional nek koyo aku nyopot ring iso. Iso. Kayak nyengkremi loro ya sekali kayak. Nyengkrem loro gum nyucuk kayak nyucuk loro lo kayak. Nyengkrem nyucuk. Duh, wes, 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 gak apa wes. Kamu di sini langsung. Wes teman-teman wes, gak apa nih gum gue ada titik temu, maksudnya ada titik terang, gum gue ya ada informasi. Kita harus menunjukkan tim inapis, anjing pelacak dan juga informan yang jelas reserse bagian permanuan nih, mau hidup noi. Gum gue seterlacak, jangan. Jual daerah kini gue, insya Allah paling tangga yuk cik ketemu. Yo nebus sih, lama mau dia, lama berteman. Lama nebus bener apa yo? Nek pong sih maling kok. Nek maling pemula jual masih daerah kini. Masa maling nebus sih? Pito sih. Maling kok nebus. Lo orang maksudnya nek wes didol. Yo orang nebus. Kenapa? Gue barang curian kok kau nebus pito? Gule ya malah. Yo gule i kok malah kau nebus. Kalau nak ucul. Nah, lo kok malah kau nebus pito malah. Wes kehilangan malah kau nebus pesan lo. Oh, keliru ya. Oh berarti jotosnya air, petuan, suwen kok. Apa wes kalian terima kasih terus dulu sama YouTuber kenal channel para sekalian like komen dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh.